pahlawan itu dari dua kata Pak Cahyo. Napa? Pahla itu pahala, wan itu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi atau pamrih untuk mendapatkan sebuah pahala, itu yang bisa dinamakan pahlawan. Masya Allah, bocah iso pinter tenan. Masuk ki apik. Lek anu nun sewu. Dadi lek Pahlawan itu pelaku. Pahla itu pahala. Dadi kabeh apa wae, sapa wae sing nglakoni tanpa tendensi, tanpa pamrih, itu pahlawan. Oh, ngoten. Dadi lek nek wane artine pelaku. Pelaku. Lek enek kata-kata jutawan. Juta ki nominal, duit. Wan tu pelaku. Dadi sapa wae sing duwe duit akeh iku bisa dinamakan jutawan. Lek enek tembung wartawan. Warta ki warta, berita. Berita. Wan tu pelaku. Dadi sapa wae sing golek berita itu bisa dinamakan wartawan. Lek enek tembung Taiwan. Taiwan. Taiwan itu apa? Padha enek wane kok iso. Os. Toh wis mripate munggah. Lah. Mas, joge sini-sini lho, Pak Bupati mirsani lho. Asik iki. Os. Assalamualaikum Mas Jo Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Alhamdulillah. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah pangestunipun sehat. Kok menggah-menggah ngopo? Menggah mudhun dalane glundung ing dhuwur. Beh, dhuwure ra Mas. Nggih to? Nggih. Dhuwure Masyaallah. ra mriku pek weteng ira Mas. Dadi kula nggih rada grayah-grayah. Lah panitia mestine lak ya mengawal jenengan. Mengawal lah, kleru kok. Kleru pripun? Munggah king riki sing dibiyak riku. Ayo mbleset to. Salah alamat lek ngoten niki. Nggih, mula alhamdulillah dagangan luar biasa, Mas. Nggih, desanipun mendak. Hebat, mendak nggih. Nggih. Dalu menika mendak dagangan Madiun. Leres. Insyaallah cinatet ngamal jariyahipun. Nggih. Ridho lan hidayah lumeber dumateng warga masyarakat mendak dagangan. Insyaallah sedaya pinanggih barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Tenan. Nembe sepisan jenengan tindak mriki? Pisan riki kewirangan. Kok kewirangan? Lah piye to rene jujuk jeding lah kok jedinge apik banyune wanyep ciduke ra enek. Nuwun sewu jenengan sing kurang maju. Napa, Mas? Kula kalih ibu-ibu waranggana, mbak-mbak niki wae teng mriko. Pancen mboten enten ciduke, mergo enten sowere. Wah, tenan kok, Mas. Senajan to ngriki niku pegunungan tapi alhamdulillah nggih. Maju pesat infrastruktur pembangunanipun. Napa? Pembangunanipun. Infra napa? Infrastruktur. Nggih. Panjenengan iki kok dadak ngetes dagelan sing cerdas to, Bu. Lah nggih. Kula niki nek umpama ngomongke babakan maju, luwih maju piyai ngriki lho, Mas. Kok saged ngoten? Panjenengan pirsani piyai sakmenten kathahipun sehat sedaya. Nggih. Sehat sedaya. Alhamdulillah. Kuat kabeh. Nggih. Penjan titeni ibu-ibu nunjan pirsani kentole gedhi-gedhi. Sampeyan ngelem apa ngenyek? Lah saking bendina munggah mudhun ngeten, Mas. Nggih. Kula alhamdulillah salam hormat kagem beliau Bapak Bupati Madiun. Tepuk tangan masyarakat mendak dagangan untuk beliau Bapak Bupati. Niki lho, Mas. Bapak Hari Wuryanto. Ingkang dados kemerenipun untuk daerah-daerah sanesipun ngeten niki. Kok saged? Lah iki biasanipun pejabat-pejabat pemimpin-pemimpin daerah yang dijak blusukan ngeten iki ora gelem. Nggih. Mula sawang-awangen ora mikirke nalika mbiyen isone dadi pejabat, isone dadi pemimpin kuwi saka rakyat. Nggih, leres. Ning ora gelem. Tapi beliau Bapak Bupati Bapak Haji Heri Wuryanto
yang selalu cinta kepada masyarakat, yang diusung dengan masyarakat, yang duduk menjadi pejabat kembali ke masyarakat. Dalu niki sediane guyub kalian masyarakat mendak dagangan Madiun. Nggih, leres nggih. Adatipun pemimpin menika menawi pas nyalonaken ya sregep le blusukan nggih to. Saestu. Bareng wis dadi ngoten iki sok-sok malah Niki. angel dijak Mulai nek silaturahim. pejabat kok kulite putih niku bahaya. Lah napa? Berarti wong ora seneng metu, ora gelem srawung karo masyarakat, ora gelem biyantu karo masyarakat. Oh, ngoten. Nenek pejabat kok kulite ireng niku perlu diacungi jempol. Heeh. Yang selalu turun ke bawah untuk melihat apresiasi masyarakat, aspirasi masyarakat, menampung keluhan masyarakat, membawa sejahtera masyarakat. Sik pertanyaannya. Nggih, Dadi pejabat sing kulino keliling ngoten niku kulite ireng Mas. Nuwun Panas sewu. terus kok. jenengan iki ora krasa padha karo ngenyek kali Bupati Madiun lho. Lah napa? Panjenengane lek seneng keliling, Nggih. bersilaturahim. Nggih. Tegese madake panjenengane piyayine kulite ireng ngono apa piye? Loh, kulit ireng rapopo ning hatinya bersih. Oh. Tinimbang atine kuwi resik, tinimbang atine ireng ning wikati nggon pakatine elek. Luwe becik kulite ireng ning atine resik, Mas. Nggih, Ngono leres. lho. Nggih, nggih. Pak Bupati niku bersih dalam kepemimpinannya, bersih dalam mengemban amanahnya. Leres. Kula ngeten iki dipun belan-belani rawuh ping kepengin bales budi kalian masyarakat mendak, Mas. Nggih, leres. Ngoten. Jenengan mriki lak mboten piyambak to? Nggih kalih Mas kula. Nggih. Nuwun sewu kula niki wau kula simak kula amati kok sing ngendika kok namung jenengan tok. Napa, Mas? Niku mung meneng wae. Teng mriki teng panggung niki nggih, dalang yoga sinden sing omongane akeh lak dalang. Nggih. Mula nggih mboten mokal menawi dalang niku ing bab gaji niku akeh dhewe. Kula saged ngukur gandeng sing ngomong kathah lan jenengan. Nggih. Niki mangke gajine kudune akeh jenengan timbang kakange jenengan. Kowe ora usah samar, wis meneng otok sing penting lunas. Ning ora tek akeh. Apa sing dingendikake Mas Cahyo ki bener. Wong ki nek kakean ngomong mesti biasane entuke akeh. Entuk akeh rezekine Nek kathah. Oh gak sepiro omong ki biasane sithik. Sithik Lah, niku kodrate pun ngoten. Wis ngono wae, penak to. Wis tak meneng ya wis. Lho. Lho ora omong blas. Lah ya omong no paling ora. Paling tidak omong sing disampaikan misi visinya itu apa. Oke, ngalih. Lho, wis ning kono wae padha wae. Kok dadak ngongkon ngalih kancane. Mendak. Weh. Mendak menika saged dipun ajeng. Kowe kok urung-urung ngomong mendak iki lho. Mbok yo uluk salam sik, salam hormat bektimu karo masyarakat mendak dagangan. Kok mendak-mendak. Nggih. Bocah iki. Wong Jawa ki nggene tata krama. Salam dulu. Orang itu yang beretitut, beretika budaya Jawa itu harus salam dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwalik, sampean iki sing uluk salam sik. Lah sing mirsani sing jawab salam ngono lho. Bocah iki nek nun sewu. Bocah iki nek ora iso duduk dengan sejajar para-para piyai kang minunjul. Nggih ngeten iki, Mas. Nggih, ngisin-ngisini niku Kok salam kok waalaikumsalam, salam dulu itu yang lebih afdal. Ngono. Ora tau mondok. Loh, kok ora tau mondok pripun to? Waalaikumsalam. Ngengkel bocah iki. Assalamualaikum dulu kok iso. Kowe tau ngrungokne dawuh yai ora? Pripun? Uluk salam ki hukumnya apa? Sunah. Sunah. Kowe sing jawab, Wajib. sunah karo wajib yang harus didahulukan yang mana? Wajibnya. Lah iya kok ngengkel kowe. Loh. Sik lek ngono kuwi sampean iki salah kaprah. Walaupun begitu, namun ketika jenengane medhayoh ning daleme sapa-sapa, kuwi lumrahe mesti salam dhisik yen cara wong Jawa kula nuwun, cara Islam nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nembe masyarakat menjawab Waalaikumsalam. Dadi Ngono. salam Berarti dulu. lek uluk salam, Wajibnya dijawab. Nggih, lek uluk salam, sunah. lek uluk salam niku Wajibe ya dijawab, diwangsuli. Urung mesti. Kok iso? Lah lek pas Jumatan nika, Piye? lek pas imamen nika, nun sewu pas fil alamina innaka habibul masjid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan saurine mrene Waalaikumsalam. Oh, sik iki dulurmu iki kocluk. Itu pengecualian, kecuali salat. Nuwun sewu nggih. Mau dawuh ra nek kecualian kok. Lah,
Lek kabeh piyayi lak duwe aturan, duwe pranatan menurut syariat Islam. Lah nggih. Kabeh lek jenenge salat mbuh kuwi jamaah pas Jumatan utawa salat wajib liyane ana musala utawa masjid. Kabeh kudu manut karo instruksine imam. Mergo imam ki nggone ning ngarep dhewe ning mburine ana makmum. Sing jenenge makmum kudu manut karo imam mergo imam ngarep dhewe. Ngono lho. Berarti ki imam Ngarep dhewe. lek pas salat engko sing ngarep dhewe Imam. urung mesti. Berarti sampean ra tau nglayat sampean. Kok iso? Sing ning mburi dhewe sinten? Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Oh iya. Ayo. Oh iya ya. Sinten sing sanjang lek salat ngarep dhewe dhewe imam? Khusus. Lek salat jenazah iku ngarep dhewe ya mayit. Ayo jenazah. Ayo. Iya kok sik to alon-alon sik to ora. Lah, kuwi pengecualian selain salat jenazah, sing ngarep dhewe iki jenenge imam. Ngono kuwi. Lah sing ngomong sinten? Nggih kula niki sing ngarep dhewe jenenge Pak Dai. Neng ndi-ndi ngarep dhewe iki imam kok Pak Dai piye to? Imame ning mburiku. Lho. Sing ning ngarep kuwi lho jenenge imam. Pak Dai. Lho. Imame ning mburiku. Aku Imam Khairul burine ngono kuwi. Maksudnya ki nek jamaah ki ning ngarep dhewe imam. Dia kowe ngengkel ngarep dhewe iki nggonku ki Pak Dai kok ngengkel mudin nggonku kok. Imame ning mburiku. Iya maksudnya Aku Imam Khairul terus Amir. maksudnya ki nggon imaman kae enek nggon makmume. Lah kuwi manut kowe ki jenenge makmum manut nggon barisan. Salat apa pacara baris berang. Lho. Ora dudu barisan kleru yo anak adikmu kuwi. Dadi imam ya, iki imam, iki makmum. Lah makmum kuwi ben lurus, kuwi manut karo sop, ngono lho. Batal salat kok mangan sop iki sampeyan. Angel men to iki. Jane bulurah ki apa kleru nyeluk bintang tamu ngono apa? Wong piyayi mriki niku cerdas sedaya lho. Roro, Kok desa kene iki paling maju. Lah nggih. Kula niku nuwun sewu, Pak. Nggih, Kalian jenengan to, Nggih. kepengker main wonten ing Pendopo Kabupaten Madiun. Leres. Pak Ariwur nggih rawuh. Bapak Bupati Lenggah. Ternyata nuwun sewu. Pripun? Mendak pada malam hari ini, Pripun? ini tidak kalah pentas kita di Kabupaten. Kabupaten Nggih, Kerumiyin nggih, iki, Pak. Carubas. Sebabe, Hebat to. sebabe apa? Main ning jaba dhewe AC iki ora mendak ngene iki. Niki bisa dinamakan bahwasanya masyarakat ini masyarakat yang hebat, perekonomiannya hebat. Dagelan ki rong tau mangan kolak kala jengking ngene iki. Wong ning kene iki hawane trayu anyep padem ngene iki, Mas. Dudu AC to iki. Kudu AC kok iso. Iki hawane trayu anyep. Tur bersyukur hawa Hebat. anyep ki. Niki mendak ngeten iki lho. Lek mbiyen dene kok Nggih. teng dene kok Pendopo Nggih, hari kabupaten. jadi. Nggih. Umum. Hari jadi nanggap wayang umum. Nggih, lah nek- Mendak niki lho, ngresmekne pos kampling nanggap wayang niki lek ra. Ya omonganmu iki iso. Iki contongmu ora kon dindi. Kowe ra ngrungokne lek ngomong ket ngarep. Wonten ngajeng Nggih. wau Mas Cahyo sampun Nggih. ngendikan, Bulurah sampun pidato, Pak Bupati sudah menyampaikan. Lah kok bengi iki tasakuran ngresmekne pos Yandri ngebleki cengelmu kuwi. Pos yang dudas. Oh iya. Pos kampling. Lagi bae kocluk kabeh cah loro iki bae. Ngarepe benerke malah kaya jejer adoh. wong mendo melu mendo, Mas. Lah Wong iki nek kepengin pinter lenggah karo wong sing luwih pinter. Wong yang kepengin ahli hukum ya lenggah karo wong sing pakar hukum. Wong sing kepengin tahu dengan dasar hukum undang-undang ya lenggah karo sing pakar hukum dengan undang-undang Bapak TNI Polri. Ngono lho. Tak mbok omongi nyapa to? Lah ngopo? Anakku yo tak mbok anakku lho saiki yo tentara yo. Tentara apa? Nomor sisi tentara, nomor loro polisi. Lah paling yo ora dinas. Dinas ngawur iki yo. Ning ndi? Ning dalan ndek iki. Babinsa Kantipmas. Karnaval ndek iki. Karena apa mbok omongke? ngeten lho, jenengan iki wajib memberi apresiasi kepada Bulurah Nggih. dan warga masyarakat Mendak. Bunuh. Biasane niku lak desa niku lak bersih desa, gitu. Ning parandene kersa memperingati HUT RI Nggih. yang ke-80. Ngeten Pak. iki Nggih. menggawe jenengan pripun Mas Kluthuk jenengan? Napa niku? HUT RI niku lho ke-80 niku lho. Lah nggih apik niku. Apik piye? Maknane HUT ya apa yen sampean pancen dagelan cerdas? Napa, Pak? HUT. Tulisan niku. Lah ya tulisan kepanjangane HUT iki apa? Tulisannya HUT. Kepanjangane. Kupingmu lho. Tulisannya HUT. HUT. Nek diwaca, HUT HUT itu apa? singkatan Lah, bacaan dari singkatan itu apa? HUT. Artinya. HUT. Loh,
Lah ya hut itu apa? Tulisannya budek aja nih. Kepanjangannya apa? Sik to. Bocah nek pekok neh yo ngene iki. Wong jenenge kuwi Sambal Warsa. 17 Agustus. Iya, kenyeh. Itu hari kemerdekaan. Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, ini yang rawuh pahlawan-pahlawan semua. Kowe ro pahlawan kowe? Apa? Pahlawan ro. Sampean? Nah, kowe ora paham kowe. Ora iso kowe? Mboten. Mburi. Nah, ngono sing apik. Wong Dadi sing ingin. ra iso mburi. Kamu harus cerdas. Sedaya menika lesung jumenggul. Nah, Sik to, lha kuwi kok nang mburi wi ngopo wi kluthuk iki lho? Iso ora? Mboten saged. Pahlawan apa arti dari pahlawan? Mboten ngertos. Ora iso kok nang ngarep. Kedae. Mburi. Hmm. Wong iki kudu cerdas sembarang iki. Kok nang mburi neh piye to, Duk? Lah sampeyan yo ning burinya apa? Aku yo ora iso. Pah ngene kok arepe urip ning kene to sampeyan iki kok iso. Pahlawan. Pahlawan itu apa? Aja ngisi-ngisini kak. Bu Nur itu juga pahlawan wanita. Betul. Wanita adalah tiang negara. Ya, wong lanang kuwi tiang jaler. Lho apa kok iso? Wong lanang ki yo tiang jaler ning ndi bosone ngono kuwi. Loro. Loro. Pak Bupati ruwemen nek awakmu tak larani no ruwemen. Pancen niate rene iki mirsani aku mbok plosoro kuwi ya. Pahlawan itu dari dua kata Pak saya. Napa? Pahla itu pahala, wan itu pelaku. Jadi, sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih untuk mendapatkan sebuah pahala, itu yang bisa dinamakan pahlawan. Masya Allah, bocah iso pinter tenan. Masuk ki apik. Lek anu nun sewu, dadi lek Jadi wan pahlawan itu pelaku, Nggih. pahla itu pahala. Dadi kabeh apa wae, sapa wae sing nglakoni tanpa tendensi, tanpa pamrih, itu pahlawan. Oh, ngoten. Dadi lek nek wane artine Pelaku. pelaku. Lek enek kata-kata jutawan. Juta ki nominal, duit. Nggih. Wan itu pelaku. Dadi sapa wae sing duwe duit akeh, iku bisa dinamakan jutawan. Lek enek tembung wartawan. Warta ki warta, Berita. berita. Wan itu pelaku. Dadi sapa wae sing golek berita, itu bisa dinamakan wartawan. Lek enek tembung Taiwan. Taiwan. Taiwan itu apa? Padha enek wane kok iso. Wan itu pelaku. Pelaku. Nah, terus yo. Ngarepe kuwi ya kuwi. Ya kuwi apa? Lah nek dermawan ki apa? Darma. Darma. Dadi sapa wae sing darma, seneng darma. Sedekah. Sedekah kuwi dermawan. Budayawan. Wong sing seneng budaya, lestarikan budaya itu budayawan. Bangsawan. Bangsa ki sing tresna karo bangsa, sing seneng mengeksplor apa yang menjadi bangsa itu bisa dinamakan bangsawan. Lah saiki pitakone Mas Cahyo kuwi Taiwan. Ngarep ki pelaku, ngarep wan ki pelaku, lah ngarep ki tai itu adalah pupuk organik. Tadi sapa wae sing pengepul pupuk organik kuwi Taiwan. Wah, iya. Lah nek bakwan. Nah, bakwan ki wong wedok, wan ki pelaku dadi sing gawe bakwan ki wong wedok-wedok. Loh, lah nek wong lanang cilok. Tak tunggu tenan kok iso. Cilok. Mangsamu. Lho, Pak Kaya. Acara napa niki? Acarane pengetar genah no. Nggih. 17 Agustus itu hari apa harus diingat? Kemerdekaan Republik Indonesia. Memperingati hari 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. Tanggal-tanggal kenegaraan apa niki? Nggih. Hari-hari besar nasional. Nggih, sik lahirnya Pancasila tanggal berapa bulan berapa? Iki. Lahirnya Pancasila. Niki nun sewu. Kula ndek ngene ora iso mergo aku ora jagong. Nyapa kok dadak jagong barang ki lho kok iso? Lho lek pesta. Ayo jelas toh kan 17 Agustus memperingati hari kemerdekaan RI. 18 Agustus terbentuknya Undang-Undang Dasar 1445. Sing cetek napa? Lahirnya Pancasila. Lahirnya Pancasila menika tanggal 1 Juni. Loh, Tahun 1945. Dadi lahirnya luwih dhisik timbang kemerdekaan ya Pancasila. Betul betul. Oh. Jadi lahir dulu baru merdeka. Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda niku nun sewu. Aku pasti kira teko. 28 Oktober. Tahun? Sumpah Pemuda tahun 1945 juga. Salah. 1928. Nah, sampean ngerancang iki tahun 45, Pak. Oh. Pengesane tahun niku. Malah keri piye ngrancange? Malah wong kuwi Sumpah Pemuda 1928.
Terus kemerdekaan 45, tegese dhisik Sumpah Pemuda sik. Rancange tahun 45 tapi waktu kuwi dikirim ning gone tahun 28. Oh iya. Kemerdekaan NKRI tanggal berapa? Ya wis padha kuwi mau lho. Piro? 17 Agustus. Salah. Tahun pinten? 16 Agustus. Lah kok iso? Enek lagune. Pripun? 16 Agustus tahun 45. Ngono kae. Terus, Besoknya hari kemerdekaan kita. Lah ngono kuwi besoknya 17 Agustus. Salah. Kok salah? Iki 18 Agustus. Kok iso? 18 Agustus tahun 45. Terus? Diingi hari kemerdekaan kita. Wong loro ki ora beredukasi to. Ora oleh, Mas. Jenengan kita tak nggih anu pengumuman lho, Mas. Nggih. Ini di hadapan beliau-beliau yang berkompeten, beliau-beliau yang pinunjul. Lah kok tekok ming kaya ngono ki kepiye coba? Samen bangsa Indonesia Loh bisa. pernah baris berbaris? Bisa. Perhatikan aba-aba dari saya. Siap, siap. Perhatian. Siap, Bro. Madhep rono. Oke. Nggih, madhep rono. Nggih. Samen tenang sik. Nggih. Samen tenang sik. Ayo. Kowe ki kok lulak-luluk ni nyambut ta? Dagelan ki sing fokus ngono lho. Mas Fritik sik. Dagelan koyo kakek ngombe pil cengoh ngono. Ora. Siap, Bro. Hormat, Bro. Tegak, Bro. Istirahat di tempat, Bro. Pinter, ganti Mas Kluduk. Ayo. Ora mbok siapne sik neh lho. Ben ngono ae sik engko. Ayo Ayo. anyang-anyangen lho kuwi. Siap Mas Kluduk? Nggih, Pak. Nggih. Siap. Gerak. Halus cepet. Oh! Gerak. Apa iki? Sampean kilo digatekne adine digatekne konsentrasi penuh. Ngono kan Serius. Jadi generasi pemuda bangsa yang hebat iki piye? Nggih. Mas Kritik siap, yo. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Hadap kanan, gerak. Ya. Hadap kiri, gerak. Cetha kaya ngene ae. Istirahat di tempat, gerak. Lah. Mas Kluduk. Nggih, Pak. Siap? Siap. Jelas? Jelas. Oke. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Halus gerak. Kok tolah-tolah iki piye to? Lah kono kaya. Aduh. Ora kena kanggo panutan kok kuwi. Komandane keleleken gendera. Ora guyon wae. Apa ini kok komandan lulu? Wong kok aja nyalake. Wong iki Ora salahne piye kene kowe penak jelas. Bareng aku siap gap hormat gap. Lulu. ada unsur kecapean tuh pasti. Ngono lho. Kan yo didelok to, kudune didelok. Lagu-lagu nasional kan penyanyi paham toh? Nggih. Nana nene nene nono nene nono. Apa itu? Hari Merdeka 17 Agustus. Neno lelo lelo. Halo Bandung. Lu penak. Nano nano nane. Sorak-sorak bergembira. Ayo awakmu jajal. Jajal. 17 Agustus. Kosek. Kosok. Ayo kono jajal maju. Maju sik. Nah kono. Nane nen Gugur bunga. nah pinter. Lagi apa? Kuwi penyanyine klelep. Ya bleset meneh. Ya tunggale iki mau kok iso. Ayo, oke. Mulai kang lenggahe bulurah, Mas. Bulurah Nggih. menika. Insyaallah mendak nika masyarakatipun sayuk sayek saeka kati Amin. guyub rukun lan kompak. Nggih. Niki katitik dalu menika sedaya sami lenggah mengeti tasakuran HUT RI yang ke-80. Nggih. Insyaallah bulurah anggenipun lenggah semakin terarah dan amanah. Amin. Masyarakatipun selalu mendukung apa yang menjadi program-program desa mendak Laras. supaya nanti kemakmuran dan kesejahteraan tercover dan tercakup semuanya. Amin. Leres. Panjenenganipun rumiyin melak ngasta wonten ing dosen. Alhamdulillah. Mila nggih gelaripun MPD Alhamdulillah nggih. ning demi untuk mengabdi kepada warga masyarakat Mendak. PNS-ipun dosenipun dipun kiwakaken rumiyin, cuti rumiyin untuk mengabdikan diri dan membahagiakan warga masyarakat Mendak. Isih kajon dosen timbangane lurah. Ning mboten menggalih ngoten niku, butuhe Bu Lurah golek barokah. Mula niki satu-satunya lurah atau pimpinan desa wanita yang mendapatkan satu penghargaan langsung dari pusat Jakarta. Nggih. Mula Bu Lurah ini Nggih. mendapatkan piala-piala penghargaan Piagam. kathah sanget, Nggih, Mas. leres. Nggih. Iki mula dicontoh, seorang wanita harus seperti itu, Mas. Ya pancen biyen karo aku suwi. Loh. Kalau aku suwi piye to?
Bulurah itu lho, bundur lho. Wis to, menengo ae kowe iki. Lho, kok meneng ae pripun jajal? Biyene karo aku ya wis lumayan suwi. Lho, kowe ora aneh-aneh lho. Mantanku biyen. Lho. Ya ampun mantanmu. Rupamu kaya gemuk ngono kuwi. Lah wong bulurah cantike kaya ngoten kok iso. Wong ki nun sewu lho. Nggih. Wingko katon kencana. Terus wong ki aja ndelok elekku. Samubarang ki yen tresna, eleke ketok ayu, eleke ketok ganteng. Loh. Lah kok gak nyambung sama bulurah? Beda keyakinan. Ya harusnya di salah satu dikalahkan. Dudu agama. Lah terus aku yakin karo bulurah ra yakin karo aku. Lho. Lah ya ora yakin mosok entuk blekok kaya ngene iki. Lah iya ngate bulurah ki magister lho, pendidikan. Mosok gore entuk wong sing lambene kaya knalpot ya ora mungkin ha iki. Sing lambene kenal sapa wong sing Ngeten Mas. Nggih, gandeng panjenenganipun Bapak Bupati pun lenggah tur nalika sonten dereng paring dawuh. Mila kula mewakili warga masyarakat Mendak Dagangan Bapak dumateng Bapak Hari Wuryanto ya katuran pinarak wonten pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken penggalihipun warga masyarakat ing Mendak yang tercinta. Monggo Pak E. Monggo panas-panas mlaku ya. Madiun Ciamis ya diaturake ngurmati Bapak Bupati kita Bapak Hari Wuryanto. Monggo. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun. Panjenengan kok nggih kersa tindak wonten mriki. Badhe siapne duren ngendikanipun Pak saya, Pak. Nggih alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan rawuhipun Pak Bupati wonten ing Mendak Dagangan, insyaallah akan lebih menguatkan pembangunan infrastruktur wonten ing desa. Alon-alon. Mudah-mudahan piye? Alon-alon ya. Bisa menguatkan pembangunan infrastruktur. Marai latih kelelungan mau menguatkan pembangunan wonten ing Mendak, Pak. Alhamdulillah. Serasa datang ngomong infrastruktur. Jane yo iso aku yo ben ketok lucu. Ngalah. Monggo paring dawuh Bapak Bupati nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Para sepuh, bini sepuh ingkang kula hormati,
para pimpinan dewan dan anggota dewan perwakilan rakyat daerah Kabupaten Madiun ingkang rawuh niki ngestreni anggenipun kagungan kersa Bu Lurah. Alhamdulillah. Amargi Pak Lurah nggih anggota dewan. Amin amin amin. Para pimpinan OPD alhamdulillah niki nggih rawuh sedaya. Alhamdulillah. Forkopimca komplit nggih Pak. Forkopimca komplit, masyarakat Mendak lan sekitaripun sedaya. Sepindah monggo muji syukur dumateng ngarsanipun Allah taala alhamdulillah paringi sehat. Amin. Saged nderek mangayu bagya anggenipun kagungan kersa Bu Lurah Mendak mengeti peringatan HUT kemerdekaan RI yang ke-80. Mugi-mugi diparingi barokah sedayanipun. Amin amin. Amin. Salawat dan salam kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang tansah kita atu sapatipun mangke wonten ing yaumil kiamah. Amin. Sepindah secara pribadi lan pemerintah Kabupaten Madiun menyampaikan terima kasih kepada pemerintahan Desa Mendak ingkang sampun ngawontenaken kegiatan HUT kemerdekaan RI yang ke-80 kanthi gelar Ringgit Purwo nggih melestarikan budaya dan wujud syukur dumateng para pendahulu pendiri Republik niki Pak Cahyo. Inggih. Insyaallah kanthi syukur insyaallah nikmatipun badhe dipun tambahi. Amin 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 Kan amin. kita niku kantun napa niku mensyukuri, menikmati, mboten berjuang, mboten berkorban. Nggih. Pramila nika monggo kita sami-sami syukuri insyaallah kanthi napa nggih kita kedah guyub rukun supados masyarakatipun saged makmur. Amin Amin. amin amin amin. Terus ngaten ingkang dalem suwun pokokipun warga Mendak monggo sedaya kita wujudkan keluarga yang tetap guyub rukun kagem bangun Kabupaten Madiun supaya Kabupaten Madiun tetap bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun. Nggih. Ngaten mawon Pak. Nggih. Dalem. Kali anu Pak usul Pak. Nikawa kula pas liwat lampune kirang Pak. Ditambahi lampu penerangan nggih dalan Gunung Mudun nikawa Pak. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Niki sampun dimulai pelebaran jalan. Alhamdulillah nggih. Nggih, mudah-mudahan mangke insyaallah sampai ke Watu Rumpuk sudah agak lebar. Niki wau nek miyos mriki tasih licin amargi kalau Jawa Nggih. nanti tahun depan sudah Alhamdulillah. Amin. Ya Rabbal sampun Alamin. radosanipun listrike mangke dipun tambahi malih. Amin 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 Bu Lurah. Niki wonten- Alhamdulillah. Nggih. Wong napa kan Pak Purwadi kan anggota Dewan. Leres. Ingkang sing anu nggih beliaunya menika. Iya. Ah nggih coronge nggih beliau Lah niki. yen Pak Purwadi lak lenggah dados lurah. Nggih. Lajeng majeng wonten ing anggota dewan sakmenika 2 periode ingkang nerusaken ke garwa. Kalih usul Pak Bupati. Menika pos kapling wayahe ngecat enggal ning. Kowe iki nyapa? Wong sak pos kampling diusulne ning bupati lho. Ngurusi cat barang iki. Mangsane. Pak Bupati iki ngurusi infrastruktur. Nggih. Ya, alhamdulillah ini untuk Kabupaten Madiun kan sudah terang benderang. Nggih, Pak. Beberapa saja, insya Allah ke depan akan kita lanjutkan. Jadi kita sudah hampir 7.500 titik lampu sudah kita pasang. Dados panjenengan nek keliling Madiun mboten cah kawatos. Nggih. Sampun terang benderang. Niki Amin. luar biasa hasil karya dari masyarakat Kabupaten Madiun. Amin Nggih. amin amin. amin. Alhamdulillah, monggo pembangunan kita wujudkan bersama-sama, kita dukung bersama-sama. Lampu yang sudah ada ini kita rawat bersama-sama. Dalam daerah titip supados lampunya bisa nyala terus. Amin. Amin, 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 Ora amin. kaya nggone kluthuk kuwi, pasangannya ilang, pasarannya ilang. Ngono. Nggih. Kaya sing nyolongi aku kaya. Monggo Pak. Nggih. Badhe caos tali asih kagem masyarakat Mendak nderekaken Bapak. Monggo. Nggih. Nggih. Caping gunung napa? Nggih, apalin namung caping gunung Nggih. iki. Wah, mboten nggih. Wingi nggih lali janjine terus Madiun maju bangun nggih apal nggih. Ning gandeng menika pengetan HUT RI medinipun magepokan kalian pahlawan ingkang berjuang. Mila nggih bab perjuangan nggih niku wau caping gunung leres Bapak. Nggih. Nggih dalam nyuwun dateng Mendak mundut sayur, sayure kagem bocah-bocah. Cakep. Nek masyarakat Mendak niku pandai bersyukur, insya Allah rezekine barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih.
Penting barokah sedaya ngeten nggih. Amin, amin. Kembang melati kembange nongo. Apa kowe? Mugi-mugi engko Pak Bupati iso ninggali pira-pira ngono. Bagi bentaun ditanggap karo Pak Bupati sik ora trima lho. Jangan berpikir asumsi. Lah kuwi ninggali ki mau? Bahasa apa ninggali kuwi ora kok kudu materi, Mas. Nggih. Wong ki nek tresno ninggali donga kuwi luwih awet ini. Aku iso maca wajahmu wis kaya kotak amal lah wisan kan mau. Ayo ora masalah, yo kok kono yo mintuk dum-duman. Nggih. Dek jaman berjuang yor kelingan berjuang sampun kita pengeti. Nggih. Berjuang korban darah dan korban nyawa. Leres, tapi kita kantun napa niku mensyukuri, menikmati untuk bisa melaksanakan membangun desa Mendak. Mudah-mudahan kanthi guyub rukunipun panjenengan sedaya insyaallah saged bangun desa Mendak ingkang sae. Amin ya rabbal alamin. Mboten rukun niku soalnya mboten penak. Ngoten nggih. Leres. Ya, jadi mungkin misalkan aja badhe medal ngoten niku nggih mboten sekeca. Nek mboten rukun, nek rukun insyaallah sekeca. Ngoten nggih. Soker bisa nyawa. Dangdutnya no. Ya. Mbak Elisa jumeneng dangdut Mbak ngancani Bapak Bupati nembang sesarengan. Monggo tembang sesarengan Bapak Hariwur.
panjenengan kan nembe tindak mendak pindah niki. Leres, Pak. Leres napa leres? Iya, betul, leres. Yeah. Ingkang tembungipun niku ingkang bener leres. Nggih, betul. Leres ki. Leres. Betul, Pak. Baru saya pindah menika. Betul. Langsung nembang mawon timbang mungkin butrek mikir omongane niki, Pak. Boten niki kersane Mbak Elisa mengke saged ngendos Watu Rumpuk. Oh iya, Watu Rumpuk. Watu Rumpuk. Niki nggih Rumpuk. napa niku tempat wisata yang luar Destinasi biasa. wisata. Ya. Terus saged mangke kagem rekreasi, saged untuk beristirahat, Nggih. untuk mengenang masa-masa lalu gitu ya. Nanti Oke. bisa di samping bisa melihat kota Madiun di malam hari. Wah, Niku bagus. saged saking Watu Rumpuk. Dadi ndelok kon dhuwur ngono, Nduk. Oh, sakit. Watu Rumpuk. Ketok bintang-bintang gitu, Iya, tapi dan- di bawah gitu. Iso dadi kowe nek pas pegel karo bojomu nek glundungke sak wayah-wayah penak. Ya aja no. Nggih. Nggih, Watu Rumpuk ya. Nggih. Nggih, monggo Tempat wisata Watu didatangi. Rumpuk. Nggih. Buahnya juga duriannya luar biasa. Pramila monggo mangke rencang-rencang konco-konco sederek-sederek. Ya, yang mau rekreasi Bos. di daerah Madiun bisa naik saya dikit di Ya. Watu Rumpuk bisa menikmati durian. Nggih. Duren. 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 Cek. Ngeten nggih. Mugi-mugi Watu Rumpuk tambah Rame rame, Rame. moncer. dikunjungi. Amin, amin. Nggih. Viral. Tambah viral. Nggih. Napa melih dalu niki nanggap wayang ngoten nggih. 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 Viral mulai wayangane seminggu ping pindho. Wah, jos. Wong sing demit-demit awon mau sami ndongakne lho. Oke. Ampun kuku Kayak demit, bandeng, Pak. ya. Saiki demit ae ndongakne napa Kuwi padune. tiang-tiang Apa aja sih ndongakne niki sing kabeh. ngongkon nggih Mbak Demit niki. Lah kuwi gendruwone tok ae. Soker bisa. Makasih. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita yang sangat berbudaya. Niki anu kersane Madiun tambah bangun Nggih. maju. Maju bangun. Nggih. Bu, nggih siap, siap. Monggo Bapak. Lo bebas jenengan badhe nyanyi sak album Lost niki lho. Kowe ra ngawur. Bapak ki nalika dulu belum menjabat, sampean karo aku Mas Cahyo selalu diindit digendong lho. Ya, Nggih. Kok iso? Mbak Elisa nggih nate sowan to teng Doko riyen Nate, nggih nate nggih pas hari jadi menika. Nggih, monggo nggih. Ning niki Pak Bupati, niki tiyang kalih niki asmane panjenengan le nyebut mesti kleru terus. Sapa asmane jajal? Pak Harimur. Heh? Pak Harimur. Lah, Pak Hariwur ora mur. Asmane Pak Haji Hariwuryanto. Lah iya, Kok mur sing muni mur sinten? awakmu? Salah kuwi. Loh, lah iya sing salah ki awakmu. Kowe Lah, muni muni piye mau? Sing bener napa? Hariwur, Lah kula muni piye? Harimur. Salah. Kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkem ta? Emosi Lho ngladeni. dibenerke kok malah ngeyel ora. Terus ngendikane Pak Bupati ngandani demit ki lho percaya. Nggih. Pak Hari. Monggo Madiun maju bangun ya sa diaturake. Kados. Pur, yuk. Yesus
terus pantang mundur, Madiun maju bangun, Madiun maju bangun, Madiun maju bangun. Masyarakat Madiun seluruh pembangun sukses program pembangunan pancen nyoto Madiun pembangun pancen nyoto Madiun pembangun ayo adil makmur berdasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju Luar biasa. Mugi kepranan yang penggalih matur suwun mugi-mugi sukses acaranipun. Amin. Bu Kades sukses desanipun. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk Semoga tangan Bapak. Pak Bupati sehat selalu. Nggih. Nggih. Lho, dicontoh. Mas Kluthuk wis salaman karo Pak Bupati yo. Sampun anu Pak ngapunten Pak. Pak Jan, ngono kok ngaku anak iki kepiye? Ngapunten nggih Bapak. Diderekke pake kalau lah. Ngerti bapake arepe tindak ora diderekke apa piye ngono. Bojo kene ndi ra tak tutne kok nyambut ya. Ya ora kok kudu bojomu kok Nggih. iso. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Dawuh. Wah, iki tuh. Selamat malam sugeng dalu sedaya mawon. Sekira Warga wonten mendak dagangan. Sekira Mendak alon toto lenggahiro. kira muda iki omongane tunggale Kowe sing apik iki urip rada suwi ning Jawa no ngapa to? Masa anakmu ora iso ketularan karo mbak-mbak sinden ini? Ya ketularan tapi nganu kumatan. Kumat meneh gitu. Nggih. Ya ning dialuske sithik Kumat piye? paling ora nah. Kumat meneh. Kaya wong pilek gitu loh. pilek gundul Bu. Ora, awake dhewe kudu bangga lho. Mbak Elisa kan bukan orang Jawa aslinya. Namun kersa sinau basa Jawa, aja dipaido wis bene apik ngono kuwi. Gitu lho. Dasar Mbak Elisa ngucapke selamat sukses HUTRI untuk warga masyarakat Mendak. Nek aku lak wis ngarep karo Nggih. Mas Kluthuk. Nggih basa Jawa kuduan. Ayo. Nggih kula ngucapaken selamat lan sukses katur masyarakat Katur. Kator. Kluthuk ki lho ngatur. Katur. Lah sing katur kuwi dak ya anakku. Katur. Katur. Nah. Masyarakat warga wonten mendak menika kula dongakaken menapa kemawon pangajeng-ajeng panjenengan sedaya sageta kasembadan. Kula dongane napa? Pangajeng-ajeng panjenengan sedaya sageta kasembadan. Kula dongane Pangajeng-ajeng pangarep-arep. Nggih. Sing bener niku pengajeng-ajeng. Nggih. Wonten ing sak ngajengipun ngono ya kenek to pangajeng-ajeng iki kepiye? Nggih, Ilatmu lho. wonten sangajengipun. Nah, ngono. Pekenan gangsal ngono kae. Ngono, tak dongakno muga-muga panjang yuswa sedaya, pinaringan sehat, Terus. pinaringan rejeki ingkang lumintu. Ngono wis. Ambal warsa ya, Mbak. Nggih. ayo. Ambal warsa. Terus. Hut niku basa Jawane napa? hut. Dinten Hut iki ambal warsa ki lho. Dinten Dino. ambal warsa. Kamardikan. Hari ulang tahun. Nggih. Kamardikan Republik Indonesia Nah. kaping lowong dawasa. Dosa. Wong dosa. Nggih. Lowong dosa. Ilatmu dandakno sik, Nduk. Nggih. Iki ketoke kok ora pas ki lho. Merdeka tanggal pinten bulan berapa? Nggih basa Jawa. Kaping 8 dosa. Nggih. Dosa.
Merdeka tanggal 17 doso Agustus setunggal ewu gangsal Agustus patang doso gangsal. Kowe iki jane iki tanggal apa utang mekar iki jane. Awes langsung 17 Agustus itu bae kok dadak. 17 Agustus tahun 1945. Ya, merdeka. Sika. Aja dul-dul. Kenapa? Kelekmu rumbok kerok lho. Iku gawe Bulurah bunur. Bunur. Nggih, panjenengan menika pahlawan bungsu, pahlawan desa ingkang cantik jelito. Pahlawan Indonesia, pahlawan bangsa, pahlawan desa. Lah kowe iku singo. Kowe kudu sabar ngomong wong wedok ngene iki kudu sabar. Pancen pahlawan bangsa, pahlawan desa, nyatane apa segon wis ditokno. Pahlawan wanita. Nggih, leres. Kusuma bangsa saged. Kusuma bangsa. Nggih. Ingkang saged midhangetaken swantenipun rakyat lan ngleksanakaken menapa kemawon ingkang dipun suwun kalian rakyat warga masyarakatipun. Kaiso masyarakat ki ya masyarakat ora ana kok masyarakat ganti masyarakat ki opo ono kok iso. Nggih. Lek desa ki mboten bulurah Mbak Elisa. Kepala desa. Kepala desa. Nggih. Kepala desa. Basa Jawane lho sing apik. Kepala desa. Endas desa. Endas desa. Kepala desa. Endas sekolah. Endas pertunjukan nih padalah. Endas Kepolo. bulumu. Aku lo tanya di angkringan tuh, ini Mbak mau beli kepolo. Oh ini namanya endas, Mbak. Itu kepala. Endas. Ora iso. Endas. Lek endas dasku. Tak sodong lho. Yang bener apa? Boh. Apa? Tuntunan ben kepenak ben nata mergo Mas Cahyo ki fokusnya di situ. Tuntunan sing apik Iki jajal. dawe Bapak Bupati. Ya. Kita harus mengendorse atau mempublikasikan Ya. Watu Rumpuk. Watu rumpuk. Setidaknya ini memberi contoh bahwasanya awake dhewe iki gawe fragmen tentang Cerita. Watu Rumpuk. Oke. Cerita apa kira-kira? Endos. Iya, endorse tentang Watu Rumpu. Itu ada apa? Hari ini hari apa ki? Harinya ini hari Kamis. Hari apa? Lah yuk Kamis malam Hari Jumat. kemerdekaan. Dalam Hari rangka kemerdekaan. Nah, kemerdekaan. Iki setidaknya kemerdekaan dhisik. Pahlawan. Oh iya, Pahlawan. oke. Siap. Seperti Ibu Nggih. Lama-lama iki. Monggo. Nggih. Bu Nur. Boleh ke sarip be, Pahlawan. sarip Nggih. apik sarip. Ludruk lek ngono. Ludruk, Nggih. sarip apik. Oke. Sing dadi sarip sinten? Saripe saya. Mboke sarip. Mbok sarip Elisa. Nggih, company. Company Kluduk. Wah, nggih cocok nggih. Jajal. Nggih. Tung tak tong ngono nggih. Nggih. Monggo, yo. Saged nggih. Bersama Ludruk Kluduk CS menggelar cerita Sarip Tambak Oso. Yuk. Anakku sarep kok yo ora teko-teko. Nang endi to lele? Tak goleki kowe ngetan paling ulon, ngalor paling idel. Kok ora teko-teko. Sarep, oh sarep. Kok ngidel gundulmu? Ngetan baling ulon. Oke. Ngalor baling ngidul kok. Oke. Ngalor baling ngidel iki. Ngaler paling idol. Idul. Oke. Ngaler paling idol. Oh sarep anakku neng di papan kowe dunung papanmu neng endi tak enteni ana kene. Sarep, oh sarep. Bu. Aja kakek, Bu. Sarip sing ngomong. Sarep anakku. Iki wong wedok apa to iki jenenge? Kok modele kok iki apa kok iso? Company ning Kose. Ono lho sik kok iso. Melu-melu rene iki ya ngopo kok iso? Aku ya pengen ngene. Lho, iki etok kan mbokne kangen lah. Mangsane. Ono. Duh, tak bisa. Dadi apa aku? Enak sing Kok penting. dadi apa, Bos? Non, Dadi apa? sampean company Oke. Londo. Diganti kompresor lah. Ora iso Londo karo Abang. Kamu Ayo. Londo. Mbok aja kaget. Sarip sing teko, Mbok. Sarep anakku. Aku kangen barang sing anak sing tak bong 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 tak dang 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 koyo becak.
kok ngene papa. Kadang-kadang kayak kendang teamu kok gawa kentang ngono. Wah, iki malah bleset mbok iki. Kasar. Ya apa, Rip? Oh, pakai musuh. Surabayaan. Surabayaan. Iki nek ludruk ya iter ae kok iso. Ludruk barang iter ae. Mangke mawon Pak, bar limbukan mangke Pak. Nggih, nggih. Wah, acare akeh daginge ndi? Nggih. Mbok, aja kaget. Sarep. Teko neh. Teko, Mbok. Teko neh. Sekong endi wae kon? Kon le sarep sekong endi wae? Loh. Kok piye? Aku lo bingung sih pakai bahasa Sunda. Kon to le sarep sekong endi wae? Seto. Aja dikeki tamburine kon ki. Aku keri ta. Bahasane Kon saka ngendi ta? Lek toita dadi ta. Nah, kok kon Iya, iya. kon aku Ya ya campur susah. jok-jok kan campur jok-jok. Wah, ngono kuwi akene sengkring-sengkring kepiye ra penak. Konta le sarep sekong endi konta le sarep. Ki jane Saiki lambene kudu dibenakne sik wi. anu. Pak. Aku ron 100 golekno rondo mendak ae lho. Malah luwes malah. Ora yus kuwi pokoke. Mbak. Iki mbokmu. Salib dina iki gak iso. Gak iso apa? Obah apa-apa, Mbok. Ing dina iki Sarip njaluk sabiyantune Simbok. Ya apa Sarip iku ya anake Simbok. Iya pancen bener pancen nyoto kowe kon anak. Saiki rasa ngekon aku malah merinding dhewe aku. Ya, iku iso mbles. Peno ganti peno. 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 Peno ki Surabaya, kowe dadi peno. Oh, peno anakku le sarep. Cengkoke ngene. Logate. Ya udah tak apa-apa. Logate ya. Rada dusi teh, Nduk. Nengki. Peno apa kon sih? Peno lek Oke, Surabaya peno. Peno. Nah, Ya peno arep kepiye kowe tak ngestoni. Sarip diuber-uber ambek Walanda, Mbok. Oh. Simbok nalika semono nggendong bayine Sarip. Saiki Sarip sawetara ora bisa ngadepi Walanda. Kowe ra iso ngadek. Biar mbok dijamoni. Sing ke simbok ya. Sing ra iso ngadeg sapa? Cari gue ra iso ngadeg. Lah iki saiki awakmu ngadeg. Wah, iki ayu-ayu kupinge kopokeni. Lah apa? Maksudku ra iso ngadepi, ora iso ngadeg. Ngadeg. Ya ngadeg ya jajal kok piye? Oh, kon. Aja gawe masalah baru. Sing wingi rung rampung gawe masalah anyar neh arepe. Aku iki dagelan serius. Ayo. Ora tau yak-yakan. Yo mek kritok pisan kepepet. Ayo. Lah piye kae? Mbak, Ya, beno arep ngadepi Walanda. aku ndak ndelik ndok sentong buri. Kowe ra wedi Yen to? samongso-mongso katokku suwe. Sarep! Lho. Lele. Urung. Sarep. Ke sapa? Walanda, Mbok. Kowe Delik. Sarep! Londone adoh men to. Hello. Allahu Akbar. Kowe lek ngono iki dudu londo. Yoker kowe iki malan. Iki jane londo apa didik Nini Tomo? Hello, Mister Mendep. Dem gede lu. Je me présente, je m'appelle the mother of Sarip. Who are you? Yes. Who are you? Fine. Fine. Yes. Fine. And- So, what do you do in here? Apa kuwi? Cari londo lah. Mbak, ditakoni bahasa Inggris kira londo. Iya. Bahasa internasional kan Inggris. Iya. Takoni bahasa Inggris. Sing Yes. bener nih kok. Nggih. What are you doing in here? Please, tell to me. And just lo order. Okay. So, where are you from? Why you
you in here? Because What are I'm you the searching? best tower. Iki sekongan ditolong done. Iya. What are you searching about? Yes. Yes. Because you are the best tourist. Yes. You are like a spot ghost and like a Go. goat. You know. Yes. You know I'm- goat? Yes. Goat is bad. Yes. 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 Apa kuwi? Apa kowe golek sapa? And saya kesini mencari di mana sembunyinya Sarip. Sarip. Yes. Oh, saya tidak kenal itu siapa. Tidak kenal itu Sarip. Karena Sarip tadi saya kejar-kejar, saya lihat masuk di dalam rumah sini ya. Itu Sarip yang mana? Sarip Paijo apa Sarip siapa dulu? Ini nggak ada yang nama Sarip. Bonten-bonten sing jenenge Sarip teko kene Rano. And kamu jangan bohong. Kalau kamu bohong sama saya, Tung tak de. kamu akan saya puju. Aku orang ngapusi. Orang anu sing jenenge Sarip ono kene, lu mau kono ngalendo. Hei! Nek gelem ade podo aku. Tadi saya lihat Sarip masuk di dalam rumah sini. Kamu jangan menyembunyikan di mana sembunyinya Sarip. Tenan, aku orang goroh aku. Sarip ora ono ning kene. Sarip lunga, ora ono ning kene. Kowe gelem lunga apa ora? Mbak, Loh, loh. aja simbo sing ngadepi Walunto. Sarip sing bakal ngadepi Walunto. Waduh. Ya wis kono. Aku tak ndelok ning kentok. Ijane wedokan opo? Lah mlakune malah kayak blekok. Kene lho. Piye? Penak kene. Walunto, Hai. kone sugih kendel bendowani wis domok mlebu ndok gobuke Sarip. And kamu tadi saya kejar-kejar, saya ajak bergabung dengan bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Sarip gak bakal mundur yen trimo ngadepi Walunto perain kaya kono. Belanda juga akan tidak mundur untuk menghadapi kamu orang desa. Kasuwen cia. Kayak gini benar? Kaget aku. Sing ndok ngarepmu Sarip gak ngerti kondange Sarip. Tungetan, tungkulon. Sarip tambah usuk. Seleh no ndasmu ndok papan kini. Bakal tak ki bal-balan. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. As. Jaluk donga pangestu. Tak dongane. Tak timbuli ya, Le. Bangtung. Jaluk donga pangestumu ya, Mbok. Tak timbuli ya, Le. Dodok kene. Bener. Piye? Jaluk donga pangestumu ya, Mbok. Oke, wis Rep. Kaya-kaya entuk donga pangestumu. Ya. Kuwi nyapa to iso arepe. Londone arep ngopo Londone? As. Mama, Duwe nonik dhek wae. Pah. Lah kok ting sih disembah percontohan watu rumpuk. minta doanya mama. Mamaku modelnya kayak durian montong. Muga-muga Sarip gak ono apa-apa ya. Aja ada-ada saka sandinge Iya, iya, tak dongake Rep. Nggih. Halo to. Pas. Oh, Duh. Ya. Papakno dadamu. Adep ono Sarip. Ais, Mbok. Ketatap mic, cangkeme ketatap mic. Mosok mangga cipokan. Aja ada to ya, Mbok. Iya, tak dongakno. Oh. Oke. Awas. Sari-sari ini lancar kene. Overcome. Salib. Ho, ha, hit. Ha, hot. Wah, diasen. Diasen. Misuwe londo diasen.
ha hut wa hut wa hoi ha hoi wa wa Lara lho. Jaluk donga pangestu ya. sisine geblak sisine ambung-ambungan mesakne londone yuk hei ha ho ho ha o ta ho ha o a ayo a Kene iki rung apa-apa. Ha. ora kuwi ben saya geni men saya semangat lho ben ketok le regeng ngono ayo Slow motion Bas. oh slow motion awas iya wah iya put bas wah iya wah iya ya wah it ho ya wah lato-latone kena londone neng ndi arepe ya oh Slow. Aku mati, Mbok. Ora ana. Aja. Kok isih duwe. Sarip urung mati. Kita enek sing urung mati iki. Gede dase. Sarip anakku. Sarip kon gak iso mati kon. Kon gak iso mati yen si mbok isih urip kaya ngene. Tak langkai awakmu Sarip, ben telu kowe bakalan urip meneh Sarip. Gini ya. Hap. Aku sama nek nibani kenekan barang. Weh, tutah. Hei, Nalondo! Ojo kon maju siji, maju bareng aku kamu. Oh, iya. Anakku. Mbak. Cik, Mbak. Cik, dasmu. Sarip kena kap. Ini rada rong jam ya. Anakku Sarip. Tak langkai kon. Ben telu. Kon bakal urip meneh. Mbak, Wes, kaya mak teratap. apa ana gogrokan? Kaya roh Scooby-Doo. Ayo. Apa kaya rep? Nah iya ngono. Bos. Nyapa to? Apa? Izin. Apa? Ijil dapuan. Dedapan tadi apa?
Sarip. Nggih. Kono londo. Nggih. Manut, monggo. Nggih. Kula pengen roh tanduran manggis. Hei, Sarip, mati kamu dengan pusaka kok. Wah, bunuh diri. Padune ben dilangkahi mboke bunuh diri. Mbok. Golek nglangkahi rada dur ya, Mbok. Oh, Sarip sudah meninggal. Iya, Kamu siapa? saya adiknya Sarip. Oh, kamu adiknya Sarip. Iya, adiknya. Lek adire entuk nglangkahi lho. Cantik sekali. Terima kasih. Oh, Kamu suka sama orang cantik kayak gini? saya cinta sama kamu. Boleh kita berdua? Kamu sangat cantik sekali. Ganti cerita. Dan kamu nanti bisa saya bawa. Oh, saya suka. Kita bisa pergi ke luar negeri ya. Ke Ini Balono. Sarip sudah meninggal. Iya, biar saja. Biar dilangkahi. Biar saja. Ya. Oke. Ibu pengen langkahi. Langkah. Saripe kok wis urip. Langkah. Wes to manuto. Manuto. Mbok, Ya, Pak. aduh. Piye? Iki mau apa iki mau? Loh, ini adiknya. Adiknya. Iki mbok Sarip. Aduh. Loh. Apa? Gidik-gidik. Bareng sing kuwi nglangkahi. Piye? Kok ketes ah. Dah apa-apa nek apes ora. Bapak D. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Wah, niki saka diuncalke amit. Nggih. Masyaallah. Oke, kalian Kula sing matur. Siap, nggih. Dek. Undutan lali janjine. Siap, nggih. Nggih. Sesuk diubah. Amblire mason tok. Lah yo adem kaya ngene nggih remason yo pas to ora. Lah pira tak gawe lah kok remason tok. Kualat ya karo Pak D. Kualat karo Pak D. Ayo. Kualat karo Mbok Sarip. Niki wonten Nawala nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Cahyo. Nggih, Waalaikumsalam. Kula badhe nyuwun gending kutut manggung jam 12. Gending menika kula kintunaken dumateng Pak Puh Gita. Nggih. Lan sedaya para sederek Marasawa. Kanthi atur sugeng mirsani ringgit purwa saking kula Sarekam Marasawa RT 4 RW 2 matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending gambir sawit kalian glathik glinding. Wah. Elok men iki ta. Gambir sawit jate gingging kabar. Lar menglang lar ijo mengki sedaya. Iya. Tucur. Nggih. Menika saking Bapa Miyanto. Nggih. Dipun kintunaken kagem sedaya perangkat desa Mendak, spesial kagem Pak Dewan Purwadi lan Ibu Kades. Nggih. Nggih, menika. Wah, ini enten berita kehilangan. Apa, Pak? Yang menemukan ali-ali di kamar mandi. Ayo tuk wetuk. Ayo. Mohon dikembalikan ke kru Duojo. Nggih. Oh, aman. Nuwun nggih. Tapi amankan kali Mbah Dewan menika. Nggih. Kali garwanipun Bu Lurah. Nggih, aman nggih. Aman aku. Mbak Lisa niki jenengan pas Mbak Dawa Mbak iki. Weh, Pak. Nggih, niki jenengan sing kemani maca. Nggih. Waduh. Sugeng dalu Mas Cahyo guru madangkara dalam kelompok kalian istri. Kedawan bos. Ngene iki dipoto engko terus dikirimne WA kabeh lho piye. Nggih kompak selalu, nggih nyuwun gending kula badhe nyuwun gending nami kula Bu Nur Mijan. Nur Mijan Ibu Kartini nggih. Nyuwun lagu Ninggal Katresnan. Nggih. Saking kula paguyuban wong cilik bersatu. Amin. Pak Nur Mijan. Nggih, mbah nuwun. Oh, tulisane kaya majalah ya iki. Sak cukupe wae cekak alas. Salam nggih. Salam saking simbok sing ana Hong Kong, Taiwan, Korea. Kalih sing ana Polandia. Iki lho anak-anakku tontonen senajan lewat streaming Ki Cahyo Kuntadi. Oh, amin.
Nggih, Mbak Lisa wau napa pamundhute jenengan, Mbak? Ada Jam balas, Jam balas, tinggal janji, ya. gawe sing rame, Bos. Nggih. Ya. Monggo mriku Mbak Elisa merdika kemawon napa ingkang dipun riyenaken. Oke, siap. Ya, siap. Nggih. Jadi hari Mas Nutup. Nggih. Kanca-kanca Madangkara. Oke, siap. Monggo jambu alas. Yuk, dados. Yuk.
lagu Jambalas. Leres nggih, nggih. Oke. Menika ugi wonten dawuh. Siap. Assalamualaikum Mas Cahyo Kuntadi. Waalaikumsalam. Dalem ugi mirsani dhateng channel YouTube Kuntadi channel. Salam kagem sedaya masyarakat Mendak, ugi sungkem dhumateng Bapak Bupati Hariwuryanto sekalian Bapak Babub, Pak Dr. Purnomo Hadi, Pak Yuswanto Radio Madya FM, ugi katur panjenengan sak rombongan semoga sehat, sukses selalu untuk semuanya. Amin. Saking Pak Antok Radio Madya FM Madiun. Mau wonten ingkang ngersakaken ninggal katresnan nggih Mbak Lisa. Kalian lali janjine. Tetep kae Mbak Elisa. Kancani tambah kali Mbak Winong Nawangse. Kene Dik. Cintaku sekono makane karo kowe wong ayu sing rasik tos antilang yen rapat ketino ning sirah Niku. kaos ngene iki. Aja nganti kalah karo sak set lho, Nduk. Sing sitok saka Sulawesi, Iya. sing sitok saka Lampung ki pancen ya. Lampung piye? Lampung apa? Ndi mau Nduk? Tulungagung kok Lampung. Oh, wis pindah berarti, wis pindah. Enggak, dari Wah, dulu sampe ya ki Tulungagung. mare ora update nggon piye domisilinya di mana enggak didelok. Ini Tulungagung. Ini Sulawesi. Ah, nggih. Tulungagung ki ya Destinasi. destinasi wisata oke. Pembangunan ya apik to? Nggih. Utawa apa pembangunan ini? Aku urung bangun blas harus. Lagi bibrik-bibrik. Ah nggih. Ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang caksi lover. Nggih. Mliginipun adminipun Mbak Anin, Mbak Nadia kalian Mbak Kiki lan sedaya kemawon. Nggih. Ingkang kepareng mirsani wonten ing YouTube Kuntadi channel. Mbok menawi wonten kendala sinyal amargi menika wonten pegunungan nyuwun pangapunten. Ninggal katresnan langsung kemawon pertama dangdut kedua jaranke. Engko khusus jaranan men Winong Nawangse. Ayo Winong Nawangse. Ubeng ana panggunge kayu. Yeay. Woi.
ate munggah. Lah, ini Mas. Loh. Lho. Makan. Wah, kelebunan iki. Mas. Loh. Wah, arepe koprol. Loh. Koprol dadi koprol. Bambang Jukir. Yo, awas. Loh. Mas, jangan sini lho, Pak Bupati mirsani lho. Asik iki. Bambang Jukire belas iki. Ayo koprol. Ayo. Emberis. Pas. Minggir. Spesial karemenanipun Pak Bupati. Pas. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal kanca aja godhok. Tepuk tangannya pundi, tepuk tangan. Urung marem kete arep neh, urung marem iki. Nun sewu, bapak-bapak ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih, Mas, malih. Ayo, Mas. Ayo, wis lunas to. Ya. Mas. Mas, bentar. Awas. Ya. Guys. Ya. Awas. Nun sewu, Mas. Pancen iki kudu disarati. Kini ra iso balik sale. Nggih. Tunggal guru aja ganggu, tunggal kanca aja nggodha. Getih putih nyingkrih, getih abang nyimpang. Nggih, digambui. Ayo. Mari. Lho. Mari, Pak. Kabeh iki kumatur saka wonge. Nggih. Kotos. Mari. Mari, Pak. Loh, mriki terang beneran jenengan kejawan teng pundi niki, Pak? Bar disembur Betara Durga. Apik. Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih, Mas. Pun, Mas. Loh, tapi to. Wis tuwes. Terakhir mau digo cengel ya. Sate iki. Nek gawe seneng liyan ki ngibadah. Ya ngono. Ibadah. Masa mbok arep-arep piye-piye ne. Nun sewu menika tasih ono wedal nggih. Sampun menika nggih. Kan siji punjul nekat ae ora.